monggo pinarak mbok pilih mangke saged nderekaken dening para putra saking kuda budaya engko jaluke gendinge Sutini Mas Irun jarene ngono. Nggih, monggo Nduk Susi utawi Nduk Eni. Nggih. Akeh wong tulung ngagung ya cancut tali wanda rejekine sak gunung uripe datumata sabda pesona nyata turis ben padha lega mula ayo dijaga indah kota wisata. Tulung agung ya cancut tali wanda rejekine sagunung uripe tumata sabda pesona nyata turis ben padha lega mula ayo dijaga indah kota wisata.
Lumantar ungguling tetembangan Waduk Wonorejo wonten sonten menika nggih. Sepindah malih sesarengan kalian budaya wonten panipun Mas Tio monggo pinarak wonten sonten menika sumangga sesarengan kalian kanca-kanca YouTuber Tulung Agung khususipun Bolong Ngopi niki wonten panipun Mbah Kayin, Mas Momo, Mas Gogon lan ugi Mas Narutama. Monggo ingkang tasih katembe rawuh pinarak langsung kemawon saged live streaming sesarengan kuda budaya babile dhumateng para penonton niki ndungkap adicara salajengipun wonten tari satrio kembar ingkang badhe katuraken wonten siang menika sumangga sesarengan para kanca-kanca amburadul. Saweka prajurit maneget pendepidan Yo kumuro bukalek prawatya bala beban jaran tumbake angkrang ngalir katingaran kumrekut sangkut yo bareng maju ing bebaya makewe dadan mundur as yeah, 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 Nulungi matur gunging panuwun katuran pinarak Mas Kebo
Monggo Mas Doni. Mas Doni Kebo Travel. Sayo rukun gung bregut bareng tumandang rampak jogete saya anyep semake jangan dikeri senggak runtut tanpa sedih rangu ciwani gawe sem-seming hati. Sayo rukun gumregut bareng tumandang rampak jogete saya anyep semakin jangan dikeri senggak runtut tanpa sedih rangu ciwani gawe sem-seming hati. Gumoro tambor peri kene kurung ungkung binarunging rapiak lan wantang angkate tapi arsa sarengipun lerombae monggo pinarak kantur matur nuwun kangsa pujangan rawuhipun wah ayo man sing ati-ati anggonipun angkon ketuduh wonten siap lewong man wah katon jejer tarik-tarik barisaning Prawadya Bala katon bagus tumorot busana mira sesarengan Mas Doni Travel yo nger bandemane lodon hei sajayana pojok sisih wetan kae wis padha gayeng manut woi angkatan andelindir lemari dening para satriya kuda budaya wis yo kang samyani seturangga kebak pantara busana manut ayo weh
oh ah. Wonten pamundutan saking kanca-kanca Trenggalek Patulima Mas Kirun. Jolali gendinge Sutini. Iya sing saka Trenggalek rawuh matur nuwun Mas Kirun. Mas Doni. Aja lali doyan acah angkong penek no bimbing kuwi lonyo penek no kanggo sebo kanggo sore mocil monyet cilik Mbah Bani katurang penak Mbah Bani. Oh. Mas Tio pahit. Bel abel goyangane lan uga gebese dikepenake goyangane kuda budaya Mas Doni Travel Mas Kebo 50.000 wis 100 ora apa-apa kita mburi iki lho. Alakan mir.
sepi sepi swasana sore kantor ning sepi wiwit sumping surya delok-delok lungguh tanpa kanca silir angin sumi leratiku kingsir katir mung mikir apa maneh urip aku wis takdir paribasan wit biyen tanpa leren tak rewangi rekoso pengen moyo rino wengi meminta saketa sak jalan bogo silir angin sumi bertipu kingsir akantir mung mikir apa paten uripku wis takdir ayo Pak Bapak lo nembe para satria panas ayo lo Pak selamat panase ditekake Miftah ayo Pak oh karena sapirat ngok busana nek ora kakok semarang nggih ayo
nyuwun saking panjenenganipun Bapak Kirun Trenggalek Watu 5 Mas Bobo. Suti. Kawis tara suwe aku ra petuk Sri Ramu ning di Sutini. Niki kanduran pinarak Mas Andri Mbah Lurah Banaran. Wonten jam mriku ora wonten kuda budaya. Ayo Nduk Sus. Panyuwun Bapak Kirun Trenggalek Watu 5. Lurah Pinarak monggo. Godhog kala esuk mikir sore yo mikir sing tak pikir ora rumangsa. Oh ya, ayo kir kuda budaya. Mula padha sing ati-ati lan uga waspada lagi para satria-satria cilik. Niki matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten sajroning rireka lenggahan wonten siang punika Mas Kirun. Kula dalasan panjenengan sedaya khususipun sesarengan kuda budaya ugi karawan dinipanipun Bapak Kepala Desa Banaran Mas Andri matur gunging panuwun ingkang paring